ayah aku kok macet tok. Banget tenok ya. Wonten ali-ali.
pas nonton layem ya bune. Nonton tayuk wanci Surakarta tuyuk prosutre sento padha ngibing jaluk gendhi jajoke tan sinengga ana irama kena ngibing nanging ora kena nyandhi mekal megol nanging ora kena nyenggol yo digoyang-goyang kabeh nyawang goyang-goyang goyang ibing pengen nyamde goyang muser ngati blenger nyoto sayekti nonton tayub siang iki Matyo Laras tayo kwanci suruh katon kuyuk prosutre senong podong ibing jaluk gendhi jajoketan si mangga anot irama kena ngibing nanging ora nyandi mekal mekol nanging ora kena nyenggol yo digoyang goyang kabeh nyawang digoyang goyang goyang ibing pengen nyandi goyang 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 megol pengen nyenggol digoyang goyang goyang muser nganti blenger nyoto sayekti nonton tayub siang ni sembanuun ali-ali sampun katuran kalajengaken nonton tayub nggih matur sembanuun diajeng atur pangripun sinten kan madya laras sing kepareng sapang.